Bebasan kaya ngenteni udane mangsa ketiga senadyan mangsa delok ora dadi ngopo penting bisa ngedemke hati semono uga rasane atiku mung tansah nunggu bakamu rek rasa setahun kowe ninggal aku kangen ning atiku sing kelingan nalika ing pelabuhan kowe janji lunga rek ana sewulan nanging saiki wis luwih janji nyatane kowe ora bali-bali ning pelabuhan Tanjung Mas kene biyen aku ngaturke kowe ning pelabuhan Semarang kene aku tansah ngenteni kowe Satrio Bunda Budaya bebasan kaya ngenteni udane mangsa ketiga senadyan mangsa delok ora dadi ngopo penting bisa ngedempe hati semono uga rasane atiku mung tansah nunggu bakamu rek rasa setahun kowe ninggal aku kangen
atiku kelingan nalika ing pelabuhan kowe janji lunga ora ana sewulan nanging saiki wis luwih janji nyatane kowe ora bali-bali ning pelabuhan Tanjung Mas kene yen aku nganterake kowe ning pelabuhan Semarang kene aku tansah ngenteni kowe